Smell TV ngaturaken pambaca wiwiji. Kabar basa Jawa nunglatah Jawa Tengah lan Yogyakarta. Awu Jakarta sing asli lan Micayani. Giaran liputan gangsal Senin Pahing 17 Oktober 2019 bisa panjenengan pirsani maneh. Racikan-racikan sing akurat bakal bisa kita aturaken marang pamirsa kabeh, yaitu perhelatan Karnaval HUT Kota Jogja menyang 200 swidak, bencana lemah gugur, lan lomba kelas adiwiyata. Perlihatan Karnaval Hari Ulang Tahun Jogja menyang 200 swidak tahun iki rasa spesial lantaran kabeh pamawa ngenakake anggo-anggo tokoh wayang. Pirang-pirang tokoh sing ditampilake jemuah 7 Oktober 2016 nang antarane Anoman, Kresna, Gatotkaca, Semar, Srikandi, Cakilan, Antaboga, Arjuna, Rahwana, Bima, lan Niwoto Kawola. Kabeh pamawa diwenehna kasempatan nunjukake kreasine sajrone 3-5 menit nang panggung utama Tugu Jogja. Kepala Bidang Promosi Wisata Dinas Pariwisata Kota Jogja, Yeti Martanti, ngantekne wayang Jogja Night Karnaval iki uga nglibatke agen travel jero negeri lan jaba negeri. Amarga alasan iki jero ngenalake wakilan lan tunjukake kesenian saka masing-masing kecamatan. Panggawa acara menehake panerna karo loro basa, Indonesia lan Inggris. Miturut Yeti, tema wayang iki sing mupuran karo pawai budaya Jogja sadurunge. Nek sadurunge, kabeh panawa bebas nunjukake kesenian. Waktu iki kudu nganggo tokoh wayang. Pawai budaya Jogja sing digelar jemuah 7 Oktober 2016 bengi arep dimeloni 14 kecamatan. Masing-masing kecamatan ngirim 50 ngasih 500 wong. Kabeh pamawa arep ngenakake anggo-anggo tokoh wayang. Anoman, Kresna, Gatotkaca, Semar, Srikandi, Cakilan, Antaboga, Arjuna, Rahwana, Bima, lan Niwoto Kawola. Masing-masing pamawa diwenehna kesempatan nunjukake kreasine sajrone 3-5 menit panggung utama Tugu Jogja. Tak semuanya jamare ngendi, tetep nang kene wae nagiaran liputan gangsal. Keluar di bunda ada seekor kelinci sama lebahnya gayap. Oh gitu. Kelincinya digigit, Terus kelincinya gimana? berubah jadi besar kayak balon, tapi banyak bulunya. Para pemirsa, ketemu maneh nagiaran liputan gangsal. Pewarta kami Pindo yaitu bencana lemah. Polres Cianjur ngira kedadean lemah gugur nang Desa Cicindiles Cikunan, Kabupaten Cianjur sore mau amarga anane penumpukan banyu sing banjur bludak. Dadi marekake lemah nang dhuwur tebing gugur ing pundak telandalan. Kapolres Cianjur AKBP Asep Kuntur Rahayu nang lokasi lemah gugur, mbok menawa akibat saka mlonake banyu jemuah tanggal 11 Oktober 2019. Dheweke nuturke lemah longsor pisan ora pati gedhe lan wis sempet diresiki nang warga, nanging ora suwe kedadean longsor susulan sing luwih gedhe. Kaya kawruhan, bencana-bencana lemah gugur nang Desa Cicindiles Cikunang, Kabupaten Cianjur nutup kabeh dalan kasebut. Kanggo nyingkirke guguran wis ditekakna 2 unit alat berat. Tunggangan kasebut wis nglakokake upaya pengresikan lemah gugur lan terus nglakokake. Akibat lemah gugur sing menutupi dalan nang jalur puncak Kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur, nganti bengi iki isi durung bisa dilewati kendaraan. Petugas gabungan saka Pemkab Cianjur lagi ngupadi ngevakuasi lemah guguran lan bebatuan sing nutupi dalan. Tumpukan lemah gugur sadawa 10 meter nggawe jalur puncak saka arah Bogor arah Cianjur lan sewalike ditutupi total. Penutupan iki Kasat Lantas Polres Bogor AKP Bramantyo Priyaji ngomongke dampak penutupan kuwi nggawe kendaraan saka arah Bogor via tol Jagorawi Puncak Cianjur utawa Bandung dialihke liwat
Tol Jagorawi, Dalan Bogor, Ciawi, Sukabumi, Cianjur utawa Bandung. Sakarah Cianjur nuju Bogor utawa Karta dialihna liwat Dalan Jonggol, Transyogi, Tol Jagorawi. Lemah gugur kanthi dhuwur 3 meter lan sekitar 10 meter kedadean nang Cugenang Kabupaten Cianjur Rabu petang wingi. Material guguran rupa watu lan lemah nutup nang kapindo arus dalan. Becik saka arah Bogor menyang Cianjur arepa sewalike. Pawarta ketelu yaiku lomba kelas adiwiyata. SMA Negeri 1 Purbalingga nganakake lomba kelas adiwiyata kanggo ngisi kegiatan jeda tengah semester. Lomba iki dianakake sekang tanggal 16 nganti 18 September 2019. Bocah-bocah kelas 10 lan kelas 12 dadi peserta lomba kelas adiwiyata iku. Ing lomba kelas adiwiyata iki, kabeh bocah kudu ngresiki kelase. Ora kurang ngresiki kelas, bocah-bocah uga ngias kelas lan ngias tong sampah. Semangat bocah-bocah sing melu lomba kelas adiwiyata iku keton sekang kelase sing resik lan kreatif. Sanajan kabeh kelas iku apik-apik, nanging kudu ana sing dadi juara. Kelas 10 MIPA 1 dadi kelas andalan adiwiyata, lan kelas 10 MIPA 6 dadi juara 1. Salah siji peserta sekang 10 MIPA 5, Hapsari Ayu Sedaya, njlentrehake. Jane kelas nyong apik banget. Sebulane kelas iki ya luwih apik. Padahal mesti lari-lari dina setu mangkat munyes kelas. Tapi orang menang. Ya Ya wis nasib ya. Senajan kesuh ya priwe maning, kudu ikhlas. Juara kelas adiwiyata oleh bingkisan sing isine warna-warni. Ancas tujuan dianakake lomba kelas adiwiyata iki sejatine kanggo nyemangati kabeh siswa-siswi supaya sregep jaga kelas tetep resik amarga kelas sing resik kepenak kangge sinau. warna mau kangge panutupan. Kula tim liputan Damsi